Wilujeng dalu Mbak Limbo. Iya. Sugeng dalu ki Mbak Apri. Wilujeng dalu Mbak Limbo Mak Cangi. Alhamdulillah. Sampeyan wis rawuh nuhuni apa kang dadi pengendikane Bapak Kasino ngiras pantes bebantu marang senior kita ya Mbak ya. Nggih. Menika nderek jurung pandonga pangestu kagem temanten kekalih. Mugi-mugi dadosa keluarga ingkang ayem tentrem bagya mulya. Amin. Enggal pinaringan kekancingan tresna. Amin. Ya. Dongane nek mijil putra lanang ya lanang tenan, nek wedok ya wedok tenan. Aja sing mertanggung ya Pak Nen. Nek lanang tenan, nek wedok tenan. Aja kaya kowe. Aja kaya kowe barang. Kok alah. Ning kula sadurunge ngaturke panglipur, Jas. Heeh, apa Lek? Matur nuwun Ki Tatut Sutanto sampun kepareng rawuh wonten mriki. Kula makili bapak kula Pak Kasino, matur Ibu Waranggono sedaya matur nuwun. Benjang dalem mriki menika ingkang kepareng ngesuwi kula menjang. Lah kok iso ngono ki arep petuk sapa? Lah putrane Pak Kasino rek Joko siji to. Sapa? Lah kuwi ora jatahku. Tunjuk dadi somben iki lha nggih dados matur nuwun sanget sampun nyengkuyung Bapak Ibu sedaya matur nuwun sanget nggih kula makili bapak kula wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten. Sok sak leker gentonge mriki niku sing nyekel kula kaya Mbak Dini garwane Mas Lair barang kuwi ra kanggo somben aku. Kono galak to aku jek luwih galak somben. Kok men. Ning yo men raketke kula pengen tiru-tiru Dek Wedani kok to. Piye? Nek Dek Wedara ngeben-uben enjang hanja Jawa sonten badhe mantu soran. Lah kula rak ya apa meneng kene rak ya ora masalah. Kok sik mantu soran ki sing endi? Apa kowe iki Lah kleru? jare Mak Pratap lho. Jare Wedani arep petuk anu ngene. Lancang. Sapa to? Kowe iki menyakiti hatiku kowe. Rumangsa kok wong melek kok kabeh kowe iki tok doyan to. Wah iya. Mulane kuwi. Wah, jantenan kok. Derek pingah, derek mongkok dalang senior sedaya kepareng rawuh, dalang muda nggih rawuh. Matur sembah nuwun, kula menika tanpa dalang-dalang Klaten apa to Apri Mimin nggih. Iki bapakmu Pak Tatut ki wong tuamu sing ngotong-ngotong kowe tekan kono-kono. Ya biasa wae kok lero muncrat kabeh. Nek ra ngono apa ya dadi nek karo Pak Tatut iki kowe kudune piye carane ngono lho. Matur nuwun karo wong tuwa, yo. Matur sembah nuwun nggih. Ya. Bapak Padha-padha. Bapak Moro sepuh burung. Kula kok maro sepuh. Wis Rumangsa kaya duwe bolongan. Kok wong buntet kok Bapak Moro sepuh. Mas Wito. Waduh. Ya Allah. Nek kuwi urusana dhewe aku ora wani, aku melu cawe-cawe. Kala wau ingkang kula ngendika, kula matur kok ngendika, kula matur menawi napa kula mantune Pak Kasino ora mung gogojekanten panggungan. Nggih to mung nggo drama niku. Dados panjenengan ampun runtuk ing penggalih. Ing batos kula manah kula namung panjenengan. Lho, pun sakniki nek niku amung sandiwara ing pepanggungan lho. Rapi. Sok bakale sraten kae duwekku ya duwekmu no. Nah, aku golek kanggo apa ten ora dienggo gendreh kowe lan sak piturute. Wow. Lah nggih, Klaten bersinar menika ingkang anggit kan Mas Wito Radio menika. Nggih, nggih. Bersinar menika ngento-ento pasuryan kula jaman semarang menika bersinaripun Klaten. Soale nek wong ngripta lagu menika tembangan ora kedah wonten inspirasinipun. Lho, pamane nggon pertanyaan kanca tani mbok menawa mirsani Bapak Macul, Ibu Matun, Meme Gabah menika lajeng tuwuh lelagon kanca tani. Lah Klaten bersinar sunaripun kita Klaten menika tumplek-blek wonten rainipun Mimin sedaya. Lah kowe iki mah Raja nyaten to Kang Mas. Ya lah lho. Ra ngantek ra ya Allah, ngantek ra iso pangandikan lho. Gila kok kowe iki. Nyun pangapunten menawi kula nika lambenipun rada ngeten ning mangke nek apapun positif kawengku kula badhe yutun kalem mangke ya berproses ya Bri jenenge. Jaga prajane Pak Wito. Dadi kowe mau sak esuk mau ki karo Mbak Rapi mau pendekatan. Iya no, nek gelem karo wong tuane ya kudu nyelondoh anake sik. Ngono kuwi. Ya. Wah, jantenan kok. Ngendikane Pak D Kasim iki sing pantes dituturi iki mau dudu ngantene. Nanging ning malah Mas Kasinone. Leres. Lah iya. Niku nek lha aku iso ngomong leres aku seksi hidup kok. Lah piye? Lah apa Pak Kasino nek delikan rak ning omahku. Anu tenan nek kowe bukti aku nek kon pring dilinci ogah. Soale nan aku nek ning akhirat to dinek diketok anu lambeku. Min
nek ditekoni ibumu aku kondo nek aku nang kene ke jam 2 mau yo. Lah njan ki nembe dugi jam 7 wis meneng ngono ki. Lah iki nek lah sing antare jam 2 tekan jam 7 ki maneh ndi rak tuh pertanyaan ngoten. Ning nek niku estu nang kula jujur wong ra iso padha wong wedok nek kon berbohong mboten saged. Alah. Pak Kasim nek iki bukti. Aku ngomong pamite nang gone anu Pak Candi anu Pak Kasim pamite ngoten niku. Ning ngrungkep kula malah. Oh iya. Sapa-sapa kok karepe arep mbok arah ki piye to? Lah piye to lah aku awakku tak sedakohke sapa sing kersa kok. Kok tujuan enek sing gelem ding? Sapa nak? Pak Dedarman bebek. Kuwi nek ngebel diani ngono ra wis-wis 3 jam. Pak De aku ki wong wedok, aku ki penyanyi kondang ya butuh istirahat aku ya ngono kuwi. Butuh istirahat, butuh dahar ngono. Nek ngebel 3 jam mboten gelem leren lho niku. Lah iya. Mula tenan, sing jeneng wanita ki mau ya wani ditata, semono ya wani nata. Iya ta? Bocah ki mau lair saka guwa garbane Kanjeng Ibu. Mula ora kena wani karo wong wedok. Wong lanang semono ku ya ora kena wani karo wong wedok. Yen perlu wong wedok ki diengkruk-engkrukke dimulyake uripe. Lah ya ngono ta Min? Leres. Mula enten unan-unan sapa sing kudu tok hormati ibumu, sapa sing kudu tok hormati ibumu, sapa sing kudu tok hormati ibumu, lagi sapa sing kudu tok hormati bapakmu. Ngat menika mulyanipun wanodya. Oh iya. Derajatipun. Iya, jadi nek karo derajatnya 3 tingkat dibanding ayah. Loh, kaya ngono mulyane penyan kok contoh Ibu. Tur ora kok kula niku ngelek-elek piyai aku mboten. Ora. Nek ndek putra-putra pinter cerdas, niku kasunyatan gen kecerdasan anak menika terlahir dari ibu-ibu sing cerdas. Nek bapakne pinter dong mesti putrane pinter. Iya. Ning nek ibune pinter, raden-raden putrane menjilo. Nek ibune model kaya kowe ngono sok anake dadi apa ya, Lek? Ya nglantak pupuang no, kaya aku kaya cimoyo dhewe jeneng. Nglantak pupuang. Lah iya. Ngaturaken panglipur Mak Cani. Nggih, tamu luar biasa. Kathah menika. Sinten? Tamunipun kathah winten wingking. Oh nggih. Tenan. Menika bawa. Iya. Ananging kula nyuwun ingkang bawa menika dalang-dalang muda. Salah satunggalipun Mas Dwi Boim. Kalau mau penyan anu ngendika nek Mas Dwi Boim menika dalang teratak menika. Iya. Leres menika. Ning mriku runtik. Runtik piye? Panjenengan kan dalang teratak men teratake laris. Ning niku runtik. Aku teratake usaha ki gur nggo samben bojoku. Teratak semen ki gur nggo samben bojoku. Aku kudu tetep diceluk Ki Dalang Boim Celeng Gumalung. Ngono kuwi. Oh iya. Lakone. Wis lakon nek ra kuwi wis ra trima kok. Lah iya. Mbok kei lakon apik kok ngopo tetep kudu ana Celeng Gumalung. Ndek iki makili Gatot ya Celeng Gumalung. Lah iya, ning ora apa-apa, pancen ngeten niku kok kuduan kok. Wiwite belajar niku pancen kedang-kadang. Monggo dalang-dalang muda. Lah nggih monggo Mas Jalu, Mas Gatot. Mas Jalu, Mas Suluh. Nggih. Mas Cokris. Mas Cokris. Dalang-dalang. Terus Mas Harinto. Beda nek gelem ya celuk nek gelem ya aja. Aku iki ra wani aruh-aruh kok. Kale putra kok mboten aruh-aruh perintah men bapake kok. Apa akur? Aku iki wong santai kok. Ning kadang kala jane meneng ning meneng niku sok nggatekke. Oh bapak lagi ra penak penggalihe. Bapak sok dok ra penak awake. Kok ra Sopo iya. Ayo diaturi mriki, Mbak mriki Mas. Mas Boim, Mas Gatot, Mas Suluh, Mas Jalu, Mas Dono. Mas Dono. Pak Dedono. Monggo kersanipun. Mas Tris, manten ugi Mas Tris. Jumeneng mriki to Mas Jalu. Kersanipun wonten basa visualipun wonten iki to Mas. Kamera menika. Mumpung menika dipun siaraken lumantar Sanggar Semarang. Mas Gatot, monggo. Dasi, dasi,
Wah, nah, Mbok jumeneng Thomas kok koyar gaple ora. Lah menika nggih nganggo anu no tata krama lah wong pepunden pinesepuh wonten ngandhap kok ya. Nggih, jan. Sugeng dalu Mas Uluh. Nggih, sugeng dalu Mas. Wah, jan mambengi wis jandon biyayi telu. Wah, dan saiki mung garek mraktekke iki mengko iki ujian lho Mas Samu iki aku iki ujian iki jurine iki do mirsani ning lah iya. Jan estu Mbak Apri. Iki apake iki? Boim wis pucet dadak lho. Oh nek Mas Boim niku bagiane lekmen niku sing saged nyrateni. Diaturi bawa. Iya. Tole Boim. Iya ana iki. Sing nuntun-nuntun aku nderekke Pak Tomo Pandoyo ya sliramu. Lah kok kowe dituntun ki lara apa to? Maksud sing ngajak ngono lho, Pri. Sing nuntun aku kowe ngajak karo Mas Gatot ya sliramu. Kok malah sliramu katon mletring, lokro, kuwi ngopo? Kudu semangat to isih enom bergas ayo. Kowe iki bagus, duwe perbawa, duwe kualitas, punya karya. Mentale kudu dijejeke meneh, dikuatke mentale aja nglokro. Ayo semangat. Sampeyan dalang lho, pantes tinulat Sinudarsono. Lah arep omong ki piye? Wis ayo ngomong. Yo. Mboten kula niku sakniki pun wedi Pak De nyekel mic. Lah ngopo? Nah soalnya ngene kula niku sakniki kan protokol anyar. Sapa? Adik kula jalu awan wau dadi protokol. Lah kudune assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mboten ngarsanipun pepunden kudune kan ngoten. Iya. Assalamualaikum iki gedhe-gedhe ke suarane. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sedaya. Wo cangkeme. Aku ora wani ngoneke ngono. Oh malah yo kakangne kowe ya. Lah iya. Nek aku yo mung pasrah bongkoan ya. Lah nuwun sewu pancene ngono sampurnane dalang iki kudu nglakoni apa-apa. Ngethoprak protokol wayang wong kudu ngono kuwi kerawitan lan sak panunggalane. Niki kuncine. Kuncine kudu ngono kuwi. Ya campur sari, pokoke kabeh diloni priyok dan sebagainya. Yen rabi? Yen rabi? Nek rabi? Nggih. Ya nuwun sewu nek kowe wani ya sak karepmu. Nek dene ora wani ya aja wani-wani kowe. Oh nggih. Mboten wong kula niku anak bayi Pak Dikasih. Dadine kula wedi kalih bojo kula. Oh iya. Diaturi bawa Mbak Apri. Ya. Bawa napa Mas Boim monggo kersa. Mas Uluh, Mas Boim, Mas Gatot. Nah, Mas Jalu. Mas Jalu. Ya. Wah niki enten sing guyang-guyu niki. Sapa? Mas Dono Mokaton. Lah piye? Dan delik ten mriko jangan kalih Pak Dikasim. Wah, kuwi ya. Ngene wae Mas. Pripun? Pak Dikasim kasuwun rene. Nggih. Oh tenan, engko nek jagongan ning ngono ketumpul gojek ning ngono nganti esuk. Oh nggih leres niku. Iya ta? Lah kene ditanggapi wayang kok masuk jagongan ning kono. Nah, niku wen. Oh, ponakane ning kene kok. Nah, diwiwiti sik panjenengan. Ayo. Ayo apa? Arep bawa apa sing kira-kira kancane iki mau ya apal? Kancane iki mau ya Sruning nek raya nek tawang biasane apa to, Kak? Anu sapa kae? Setia Tuhu. Oh, iya. Pamintaku Nimasitase. Oh, ngarep kelingan Boim, kelingan mayang ning nggone Mas Bagong Darmono. Kalian panjenengan. Heeh. Remuk esuk-esukan kuwi mau jejer kayangan. Wah, tenan. Petara guru karo Narada iki. Nah, entut sih blegedut. Lah iya. Mangga. Atut runtut tansah Ayo, ham sapa? Ayo. Hamster piye? Raruntungan. Mosok situasi tekan hamster. Ayo digeser meneh. Ya, Mas.
Suluh. Pak Candi. Menika Pak Candi sampun. Lah ngono. Ngono jagongan ning kono ya malah ora. Lah iya. Enggak, Mas Kasim. Mboten panjenengan riyen Dik Suluh, panjenengan riyen ya. Ing sarina sawengine ya pindah malih Gatot. Oh Mas Gatot nggih Mas. Ini dianurian Mas nih. Datan kingkang sarambut lemun adoh caketing hati yen cedhak tansah mulat sida hasih monggo sanesipun Mas Jalu napa Pak Candi? Oh Pak Candi sik. Pak Candi. Pak D, Candi, monggo Pak D. Wis senang. Iki partene JPDW. Partai pripun? Partai Dalang Tuwa, Partai Dalang Enom. Lah terus nek dalang sepuh? Ya. Manggene teng pundi? Napa teng mriku ngaten? Ya anu sarasean ngono. Sarasen enten wekdalipun piyambak. Teng mriki nyengkuyung kalih Pak Kasino. Jenengan pun nyumbang napa dereng? Urung. Nggih. Anu aku nyilih dhuwitmu sik. Nek nyumbang ampun teng ngene Pak Kasino kalih Mbak Yu. Ora kena percaya cah loro iki. Lah nggih. Iki apa ki mau bawa apa? Sido asih. Terus Anu ora cocok aku wis. Lah kok mboten cocok maupun mlampah kok. Aku liyane anu kok liyane sing rada berbobot. Menapa? Lambang Sari. Waduh. Fokus Waraga. Yes. Ya. Ya dianu sing nom sik nyop Jalu. Pindo mimi hamin tono Sing tak kangeni mayang ngene dalang ngene iki lho. Cah cilik-cilik teng telusur ngene iki anak-anak dalang. Lah niki wae enten lakon Mas. Apa? Anak balang sirahe bapakne niku. Sapa? Banu balang bapakne Gatot balang kok dhuwur. Lah kok isa? Ateng tingkat. Oh iya. Lah iya. Teruske. ayo bareng nimasana tapi wajib Sido. Nika sik nyuwun Pak Kasim, Pak Kasim. Mulai tang terakhir-terakhiran ya kudu dianu. Weh, menen kan. golek rombongan sik. Sinten? Pak Dedar. Oh nggih, iya. Anu Mas Tantut. Dicucukke. Sing apik pengalembono niki aja mung bojone tok. Sapa? Mantep. Oh, ngono ya. Iya aja mung nyopir tok ngono. Pisan-pisane nyuwara. Stop, Mas mantap. Ndi mantap. Aku ora wani lho. Monggo Sing anu sing nimbali panjenengan dhewe lho kuduan. Jare aku wakili bapakmu le. Nih, Ya. kowe ning nggonamu direh karo Pak Mul kon nembang bawa iso kok. Bareng iki labuh kasih kok ora gelem bawa iki piye? Ye. Sito hasih prayan Pak D Kasim
Nyuwun pangapunten dalu menika lumantar Sanggar Semarang nggih live langsung. Nggih. Matur nuwun kalian Pak Mulyono Purwowijaya. Ampun kleru lho. Ya piye? Pak Mulyono Purwowasita mau kaya arep tak unggah-unggahno Iya. Lah nggih. Wah jan. Monggo dipun aturaken kula pasaraken kalian panjenenganipun Mbak Sisri, Mbak Yu kula. Oh, jan. Mak Cici ya. Nenon ya. Aku kang setya satuku wit biyen nganti saiki Wong kowe sing ora marai Kogi kasuwun dening panjenengane Pak Diharto Sunara inggih keparang rawuh. Oh iya. Luwih-luwih Pak Rasimin saking Toroh utawi Mboloh Purwodadi Ngrobogan, Pak Kardi saking Nganjuk lumantar streaming beliaunya keparang mirsani. Ngono, Nduk? Iya. Mangga. Mugyanto berkah rasa kang kaambet agawe lara dadaku lewat dambar kangen muga bisa dadi tangga kangen iki
kuyung dina wengi tresnanku luar biasa weh Setya Tuhu lajengaken tembang nggih menika kangge tamba kangen Mbak amargi kata-katipun para warga masyarakat Manjung menika dangu mboten mirsani wayang kasinggihan sebab nuwun sewu 2 tahun setengah anane pandemi iki mau para kadang-kadang seniman-senimati ora bisa nyambut gawe. Ya ta? Ning rahayune dina iki sakwuse kae lebaran nganti tekane saiki iki mau pemerintah maringake para kadang-kadang seniman padha pentas padha kepareng nyambut gawe meneh ya Mbak Mimin Mbak Apri. Dipun keparengaken wonten izin satemah saged makarya. Lah iya. Soale nek nggon seni iki ya paribasan vitamin hati to, Pri. Iya. Rabuk nyawa. Rabuk nyawa nek makanane awak jasmani rak ya iwak, daging, sayur, buah. Nek makanan hati kuwi paribasan vitamin hati iki ya nek carane wong ya ngibadah marake ayem. Bekti karo wong tuwa marake seneng, krungokke gegendingan ngono ki ning ati ya seneng hiburan ngono imunitas tubuhnya meningkat satemah leloros gampang sirna lunga. Ya nemen enggak ya. Ya syukur ya. Nuwun sewu Mbak Mimin Mbak Apri. Pedalangan Klaten ki mau kejaba duwe ciri khas wayangan cara Klaten. Gerak Klaten. Uga duwe ciri khas topeng dalang Klaten. Lah, menika. Semono uga duwe ciri khas meneh ketoprak cara Klaten. Nah, saiki ngene. Tak suwun banget mbuh lakon iki Sri Tanjung utawa Loro Jonggrang saiki ketoprakan sik. Waduh. Ingkang kalian sinten menika? Lho, nek perlu Mbak Mimin dadi Loro Jonggrange utawa aku sing dadi Loro Jonggrange, terus aku sing dadi Sida Peksane utawa sing dadi Bandunge. Bandawasa. Kowe ae sing dadi roll on lek kowe. Roll on ki obat kelek ki kok jenenge Sri Panggung. Oh, Sri Panggung. Ya wis. Nek ayune ayu kowe iki, Pri. Aku tak sing dadi gedibale, Pri. Ora, aku tak sing dadi gedibal. Lakone nderek panjenengan. Menapa? Sri Tanjung nggih. Nggih, lampahipun Sri Tanjung Sida Paksa. Sida Paksa. Mangke Klono Topeng Klaten nggih dipun aturaken nggih mangke. Nggih, Gunung Sari Pak Gede Suran niki wis. Lah iya. Tenan. Suran mangke nggih siap-siap nggih. Saiki kula tak uji nyali rumiyin. Mangke panjenengan pikantuk giliran. Ning ana dhewe apa jam-jam 3 ramu kuwi nek ning kono-kono nek ten mriki iki sing penting ora nerak adzan subuh. Upama subuh urung rampung ya subuh sik mengke laju. Lah ora masalah. Kok selak ngopo. Ning dhek dhewe kok ya. Lah topeng gampang soran Manjung ya ning topenge kok. Ya. Weh. Sri Tanjung. Kang Mas Patih Sida Paksa. Iya. Biyong karo aku wis kepareng kondur, Biyong. Sugeng rawuhipun Gusti Kakung. Iya, matur nuwun banget. Nyuwun pangapunten, kula badhe wonten wingking rumiyin ndamelaken unjukan kagem panjenengan. Aja kowe aja ado-ado saka garap aku Sri Tanjung. Nggih. Aja lunga-lunga adoh to, Biyong. Aku ki pitung candra ketemu garwaku hawane kaya pulih bali perawan meneh lho.
Rene wong ayu. Kalau mereka dipun dangu kalian Gusti Kakung. Kene liya kene. Ketang kapang kula kan panjenengan ngantos kula menika kikuk ngaten lho Kang Mas. Iya. Ora mung kowe dhewe aku semono kok kampang lawan sliramu. Rene wong ayu rene. Nyun sewu lho kula menika menawi keladuk hawanipun sampun kepengin dijamah ngoten kula menika. Iya. Sawus iki mengko pun Kakang turutana brantanipun Kakang wong ayu. Injih Kang Mas. Piye kok kaya jek pacaran meneh. Saking raos kapangipun panjenengan kalian Gusti Kakung lak nggih ngoten. Jenenge wong wedok nek gelem ngakoni lho, Pri. Suwe ra digrayang ki hawane ya ingin. Suwe nggonmu budal saka dalem kepatihan upaya marang tumbaling negara. Ingkang sinebut Mas Pitung Plengkung Gumbala Pitung Gelung. Kanggo tumbaling negara. Kados pundi Kang Mas pikantuk karya? Pangestumu utawa pandongamu aku entuk gawe. Mongko kraos sing manah kula lho Kang Mas. Kosek to. Kowe aja kesusu. Pun Kakang mung pengin takon kelawan kowe. Selawasipun Kakang tindak budal ngupaya tumbali negara iki mau. Apa ora ana wong lanang kang mlebu jroning dalem kepatihan kene? Kang Mas Patih, penjam menika ketemu garwa, ketemu bojo kudune diruket, kudune piye kok malah miterange kang aneh-aneh ngono Kang dos pundi to penjenengan menika? Ature para juru telik, juru sandi, juru pengsipan. Pranyata kowe selingkuh lawan Prabu Silahadi Krama. Penjenengan kok mboten geguyon ngoten lho Kang. Cukup. Kang Mas Patih. Biyong aku kabeh abiku ora ana sing goro. Kowe nindakake selingkuh lawan Prabu Silahadi Krama, tegese kowe nyonyok marang rasaku, nyonyok marang mripatku. Biyong kandha sing saknyatane Biyong. Gusti Kakung, ingkang panjenengan ngendikaaken menika mboten leres. Kula seksinipun menawi Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng kalian priya sanes. Menengo cangkemmu apa candasmu kowe? Nah, ya keten pun asal cangkem kula. Kang Mas Patih sida paksa. Piye? Goroh waleh menapa kula kedah walaka kalian panjenengan. Injih kasinggihan Kang Mas. Piye? Kanjeng Adipati Silahadi Krama tumuju ing Taman Sari Kepatihan sakderipun panjenengan kondur. Ing sedya badhe gonjak kalian kawula nanging Kang Mas tulusing tresna kula namung kados panjenengan kasok dumateng panjenengan Kang Mas. Dados kula mboten ngladosi Kanjeng Adipati. Ya. Kula kaget lho. Piye kowe aja ado-ado ya piye. Apa garwa ki nek suwe ra ketemu ngono kuwi hawane terus ngono kuwi ya. Apa terus ganas ngono kuwi ya piye? Mbak menawi menika ngeprank. Kowe wong ayu. Kowe wong ayu nawi ngayumu pupuran wisa. Tesmak bathok mripat lorok ora ndedelok. Aku patih. Ora kok dalem. Kowe mau sak propirane aku iso ngopeni karo kowe. Ning jebul tinemune nalar, bareng aku lunga wis selingkuh. Aku luwih percaya adi kinasihku timbang dapurmu kuwi. Kula boten sulap kadonyan. Kula boten sulap kamukten. Kasinggihan Kanjeng Adipati Silahadi Krama tumuju wonten Taman Sari Kepatihan. Tresna dumateng Sri Tanjung nanging kula boten nglanggati Kang Mas. Kok ya keten penenten bel. Aku percaya karo kowe ngono. Kedahipun ngaten kula menika garwa panjenengan. Piyai kathah mestani garwa menika sigaraning nyawa. Kedahipun piyai menika tresna pitados kalian kula lho Kang. Ayumu pupuran wisa. Ayumu pupuran wisa. Nadyan tata gelar kuwi ayu ning termuning lawan jebul batinmu lecekmu kuli pecereng. Panjenengan ampun pitados kalian cara-cara menika. Sampun pitados kalian cokres. Sampun pitados kalian rinto. Abdi kepaten kathah lho. Iki sawangan napa?
Mas Patih. Sinangsa sirune mereka lare saking Karang Pradesan. Kawangku dados garwa patih nanging menawi panjenengan sampun boten tresna kalian kula boten dados menapa. Kawang sulaken boten napa-napa nanging bingung piye. Ingkang sareh Gusti Putri. Menawi panjenengan sampun boten tresna kalian Sri Tanjung boten dados menapa Mas nanging menawi panjenengan dakwa kula tumindak sedeng ngladosi priya sanes kula sanes wanita lember Kang. Pedang iki sing bakal mbuktekake sepira tresnamu lawan pun Kakang. Menawi kedah kados mangaten kula mbuktekaken tresna kula. Kang Mas. Menawi pusaka menika mangke tumama wonten jangga kula. Menawi rah ingkang tumetes menika gondo bacin ateges Sri Tanjung sampun ngladosi priya sanes tumindak sedeng. Nanging Kang Mas. Menawi rah ingkang tumetes menika gondo arum ateges Sri Tanjung tasih ngugemi tresna sejati tresna kula kalian panjenengan Kang Mas Patih. Kena tak ugemi cangkemmu. Ayo. Rene yo iki tromos iki. Kang Mas. Yen nganti getihmu ki mau mambu banger bacin tegese kowe iki tumindak sedeng lawan Prabu Sladi kala ngono. Yen nganti ki kok wangi getihmu kowe ora tumindak sedeng ngono. Semuci-suci. Kirang seru. Kang Mas. Ngapunten Gusti Kakang. Kudu nganggo cara apa piye aku mbukteke tresnaku lan setyaku marang garwaku. Tampanono pedhang iki kanggo nugel marang gulumu utawa kanggo mateni marang kowe. Yo, tampal. Gusti Putri. Kowe ngopo nangisi marang Gustimu Putri? Gusti Putri pecah. Mati yo ben mergo dheweke iki mau tumindak sedeng, tumindak selingkuh. Ananging kala wau Gusti Putri ngendika menawi rahipun menika anggondo wangi, menika ateges Gusti Putri mboten tumindak sedeng. Terus menawi rahipun menika gondo bacin, menika ateges Gusti Putri menika tumindak sedeng. Gombal. Kabeh ora ketemu nalar. Coba. Cobi kabuktekaken panjenengan. Kok kecing. Pas gen kelek niku. Wangi. Biung. Tak nggih wangi to Gusti Kakung. Jebul dibanding bojoku ratu minta sedek. Sri Tanjung. Sing gedhe pangapuramu Sri Tanjung. Dene kowe jebule kuwi wong suci. Ora tumindak sedeng. Tak suwun kunjung ngersaning Gusti tak suwunake. Ya kuwi kang sinebut sambung umur. Kowe uripa wong ayu. Oh, Sri Tanjung. Urip. Kang Mas Patih. Aduh. Bojoku nonton. Kang Mas Patih. Biyong aku mau ngimpi apa to biyong aku? Piye? Kula menika ngimpi napa kasunyatan to menika? Ya Allah. Ya Cir. Ambune. Lah ning ngambungi pas anune iki pas gelungane kuwi kok. Polahmu
Suwe kok iso ngantek kualik, Mbak. Jenenge wong diprawoso kok jenenge. Ya, sok meneh besok melih meniku to piye kakung. Cemburu ki etuk, wong cemburu ki tandane wong tresno. Iya. Nek cemburu buta nganti paribasan kok klebon setan sing dadi korban ora ana liya keluarga. Lho, ngoten niku cemburu ki nganggo waton. Nganggo waton. Oh iki ya anu kok menapa dadi pitutur uga kok lakon iki kok ya. Tur ya ngene no. Wong wedok, heeh to. Nek garwane tindakan sak isoh-isoh aja nemoni tamu lawan jenis. Ya. Upama kepara ana tamu aja ditemoni ning jero ning teras. Bapakne mboten wonten griya niku, Pak, wonten dawuh wonten kersa. Lho, aja pinarak mriki monggo mlebet-mlebet wong bapakne ra ana ngono ki. Rak ya kleru. Nggih to ngoten to? Laras. Ning nek kula ngoten ku jane ya pengin ngono kuwi jane. Nah ya. Saiki ngene. Nggih. Iki mau sing bawa ki mau. Oh sik mau kowe. Kula sak sampunipun panjenengan menika langsung rahim kula niku semlenget lho. Hawanipun kok apa? Jenenge iki nek jarine nek rahime panas ki cepet reden di anak ngono. Oh iya. Saniki sing bawa Nduk Apri kalih panjenengan. Nggih. Nyuwun ngapunten nggih Mbak nggih kula pok-pok mustaka panjenengan niku. Mboten dados menapa wong nyun sewu upaminipun kok suami istri saestu, upama suami istri saestu dados ngelus-elus rambute piyai putri niku ya sunah. Oh. Sunahipun ngaten dados bune lho dilus-elus ngaten niku dadilan adep wong wedok niku sunahipun malah panjenengan pikantuk ganjaran. Oh. Senggolan mawon menawa mateni dalane setan sewu kok mung senggolan antarane lanang karo wadon menika mateni setan sewu. Apa meneh tumindak menika sansaya mayuta-yuta menika. Piye? Mateni setan sewu. Nek senggolan ngene, Bu karo bojo, kuwi kaya dene mateni dalane setan sewu. Lah kowe engko melu mati. Lah ngopo? Lah kan ya setan. Lah iya. Iki panyuwun pirang-pirang lumantar ABA sing kepareng mirsani ana ing streaming. Ugi live streaming Duo Sinden official menika. Oh ngoten. Nggih, kalih. Alhamdulillah. Nggih. Kersanipun urip YouTube kula. Sugeng dalu Mbak Cangit nderek wonten wonten dalem nyuwun lagu jeneng kula. Kula suwun ingkang nyekar Mas Harinto matur nuwun saking dulur-dulur Mas. Mas yo. Aku ora ngapusi ngopo kok ngapusi kok. Ya, kamu siap. Dalang ora tak percaya maksud piye to? Dalang ora tak percaya. Nek nang omah kegojekan karo Mas Tantu ora apa-apa. Nek kene iki dalang iki sing ngesui beliau. Oh iya. Ana angger-anggere kok wegah. Jenenge iki Mas Rinto, ora to, wis beda arti. Oh, itu gento ngono. Sugeng dalu saking Juwana Pak Hong nggih kepareng nderek wungon Mas Sulis Koripan. Nderek wungon ugi Pak Giarto Salatiga nderek wungon ugi perkawis lagunipun nyuwun pangapunten ora iso ngaturke siji mbaka siji ya Mbak. Nggih. Wilujeng dalu Bapa dalang pandemen ringgit purwa saking tlatah Trucuk nggih. Katur Bapak Kasino matur sembah nuwun sanget. Wah Pak Ibu, wah buntalan nggih kepareng nderek wungon. Dedeh matur nuwun sanget. Pak Bambang Pasir. Pak Bambang Subagio, Mas Budiono Bekasi kalih Dik Guritno. Wah nggih. Matur nuwun. Pak Gofar saking Kendal Kaliwungu nderek Nggapero. Ya. Ya, mangga diaturke. Kowe coba Mbak Apri, kowe bawa sing kepenak lan prayoga. Pak Wito, nyuwun duka selaganipun lajeng ben. Wau kali Pak Tantut iku mung gojekan mung samuga. Niku mung drama Pak lho. Langsung selagan. Pak Wito, panjenengan nyuwun kula langsung Pak Wito klewo-klewo to. Menika apa sadiwara jenenge garwa penyan menika rak jenenge wong seniman menika dituki napa-napa kudu pripun to nggih. Nyuwun duka lho menika kok sadiwara menika. Wonten Pak Tantut menika ngersake tenan ya ora apa-apa nek niat kula mboten ngoten niku. Mbak jenengan jejeli gondo rukem niku Pak. Iya. Ayo mangga diaturke. Napa slendro napa pilekjeng? Slendro. Oh iya. Slendro songo. Slendro songo. Weng. Sakarepmu. Asmarandana nggih. Nggih, mangga. Sinawang datan beseni. Rekku mau. Lho Mas Kasim arep tindak meneh. Oh. Jenengan iku tingge napa jenenge? Ayem ngoten nggih Pak, nek ketunggang pingi sepuh niku lho. Nyawang bengi
engko ya ana horjene lho, Pri. Ana horjene. Dadi engko nyanyi cendol dawet apa Joko Tingkir ya iso. Neno, oh Mas Pengging rawuh. Rawuh menika. Le, koncone kurang rene. Lah ngopo nang kono ku sing nyeter ora nang ya lampung tamuk nganggo skuter. Anggepmu bintang tamu ora ngetok. Metu awak koncone. Lah kuwi tak kira tukang parkir goreng noren. Nenong Reka sata lakonane hanggaraku itu nyawang Pak Tantut. ngopo? Mbak kula didamelke setunggaman sing kaya niki apa kaya pras niki. Mentersane kula ku ya duwe sejarah ngoten lho. Wong pelantangan ngono nggaweke bayi barang. Karep kula ya umume liyane ngono lho. Lah mentang ngono lek metune pit onto ya elek. Iya. Ayo gentenane bawa. Hawang Wong ayu lambene abang Swara kakung sing apik coba yang apa? Yen mati aku wis kurup. Lek sampeyan nek umur swidak munggah iki ora mungkin kuwi arep ngene iki. Mbok ajar mayang. Kula. Suaramu apik ngono kok. Mungkin nek gladen Pak sareng-sareng lho, mungkin nek mung berdua tok mungkin enten setan lho. Lah nyuwun Pak Wito sing gladi kok ya. Mas Wit. Ya. Angger tresnaku mbak jaga. Ya, mangga. Neng ngendingan kung goleki bate-bate mung pengen ketemu natyen tak parani mung nuruti bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinandal atiku loto metes nalasi pipiku yen pancene ora tresna mbak ya kandha sing saja aja gawe kalau ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lakonku biyen
Senadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendel hatiku loh tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno iki dadang iki dadang iki dadang iki dadang aja gawe kala ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelaku biyen apa gak dadak ketemu yen pancen ditinggalke gawe gelo ati salawase Matur nuwun. Mak Tangi. Diaturke. Lah iya. Iki ya gandeng ana musike ya ditanjakke Mbak Mimin, Mbak Apri. Iki Manjung itu ada potensi yang luar biasa. Anakku wedok genduk Lala. Disuwun supaya ning pepanggungan. Oh ngono ya, Mak. Iya, Nduk. Nduk Lala Atila. Wah, jan. Mas Gembelong. Iya. Diaturi tindak mriki. Ayo, Nduk Lala. Iki nadyan to dikaya ngapa ya melu nyengkuyung pakne gedhe kok ya. Ngaten. Putra Mas lair jan cantik-cantik. Iki Mas lair kudune tambah siji ngkas sing kakung. Nggih. Putrane iki mergane putri kabeh kok ya. Kowe pengen apa piye dadi bojone Mas lair Min? Nek kula nggih hasrat jane. Hasrat. Ya kena Nduk, rene Nduk Lala. Oh ya. Kadose pun bubuk. Oh pun bubuk. Ya. Ya sekono diaturke lelagon napa Mbak Apri karo Mbak Mimin kula sumanggaaken. Enengi sampeyan ya pokoke sampeyan. Mbak Umi, ayo dangdutan Mbak Umi. Ora apa-apa to dangdutan. Nah. Ayo mangga diaturke pun mangga. Umi saking Ngargayasa Karanganyar. Wah. Ada-ada saka Ngargayasa rawuh rene iki nek ra tresna karo keluarga besar Mas Kasino lengko lamun lungkangane ya Mbak ya. Ya mangga. Mangga badhe ngaturaken menapa kula semanggaaken. Nggih niki dangdut. Dangdut no. Pakai musik Sing terbaru sing ngehits. apa? Aja dibanding-banding nggih. Oke, Ya. siap. Ya mangga wis pokoke mengko nek wayahe suwuk mang suwuke dhewe Mas Gemblang. Ini ora mudeng kok ya. Mangga. Mangga diaturke, mangga. Mangga. Mbak Ani mungkin dangdut to Mbak Kian. Mau wis nyanyi pok ame-ame. Sedina wis geger ning kene kaya. Lah iya. Mangga. Si Nenggo sekedhap. lah. Mas Gembleng iki. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Matur nuwun. Terima kasih Mbak Umi Hidayati. Wah jan luar biasa.
Saiki kowe pri? Oh nggih, dangdut nggih. Nggih, monggo pun lah. Duet ya Lek, berdua. 1, 2. Oke. Oh ya. Satu ki mungsuh nek iso aja memungsuhan golek sedulur sing saut-saut. Nah. Pak Bambang nenggo dawuh malih. Pak Bambang sinten? Pak Bambang Subagio ingkang dawuh panjenengan kalian kula. Wah, nggih nggih. Wah. Wis ora suwe mesti wayangan bintang tamu ni ya mesti kowe. Nggih, pamanten bintang tamu sanes mboten napa-napa kula tetep nusul mriko. Oh, waduh. Jenenge sedulur kok. Lah nggih. Monggo dipunlajengaken, monggo. Ning manci gara-gara Mbak Mimin Mbak Apri nggih. Sing nggih ya. Ayo sowan ngersaning bendoro ndek nampa duka.